Tepol kasih. Oh, ini lu kasih. Trawas pengajian iki kok, Bos. Ambek nang enggak tambal, Bos. Sing penting seger waras, Bos, nggih. Iya. Panas rek ini. Spek terbaru Ramayana ya. Mesernya pakai digital CL5. Di rokokmu? Ada buku. Ada. Jemaat dah. Oh. Kayak rutin noy. Iya. Untuk spek baru tidak bawa keong. Ramayana kali ini bawa Vansion One ori England nih, 21 in 1 2 3. Bawa 3 unit. Baja 15 in kali 2 bawa 2 unit. Vansion One middle-nya ini bawa 4 unit. Twitter JBL bawa 4 unit. Untuk power. Power yang pertama ini 8001 masih power lama. Oh iya. 8001 ini buat ngedriver Twitter JBL. Terus lap open FP seri 10.000. Ini buat low E45 Phantom One untuk menjadi lap grupen FP14.000 buat 18 in Ron 9.000 buat 21 in. Langsung apa
Untuk yang L tadi yang R foto F1 ori bawa 2 custom 1. Panas. Soling lagi. Monitor vokal pakai RT 501. Oh ini Mikey, tapi sama ini. Mikey RT 500. Salam. Nggih, alhamdulillah. Semen gak mau cuma tak. Monitor set wheel pancet SR CBL. Iya, iya. Tipe apa? SR series 2. SR 4732A. Ya. Ngono kan Lerbatin. Keyboard pakai Roland Gachi 50. Melodi pakai Jazz Chorus 120. Rhythm Jazz Chorus 120. Bassi pakai GK 700 RB. Wah, ini kok mangan. Mangan apa kok ini? Kan tambal mungkin tak masuk. Masuk yang muka. Tetap gak KB 300. KB 300 ini gak ada. Drum pakai Dewi R1. Ini punya Dewinya ya. Made in USA. Enggak sing apa-apa USA kabe. Oi, cepat. Kabel strum ya, Mas. Mas kabel input deh. Eish. Power ending ini. Ending ini. Duit apa tuh, Pak? Pasangan di.
iki instalasine anu perkabelan. Ah iya. Instalasi perkabelan. Jon rek, perkabelan iki. Rumput di diarine bos apa? Divisi baru. Divisi baru. Divisi baru Ramayana R1. Ngomong ngono ta iki? Iya. Endi ro kae, Bos? Hari kok Bu. Gendi. Nduk hotel. Pas nduk meja pisan. Entek rasane iki, Bu. Wis apa? Wis sih. Heeh. Wis sine stek kota. Wis teko kabeh. Mabengi ta? Jam subuh kae. Latihan arek-arek mong. Lagi. Orkesan. Mixer opo? Ngomong sedih wingsan krep cilik. Bos man tak kon nyetel tak konten. Iya. Iya. Aku mengkate njaluk rokok kon kok njaluk rokok. Rokok putihan. Wah, tak doyan. Oh, sampeyan arep sampeyan. Sopo kok gak tuku. Nah, rokok kate wingi dudu tuku rokok. Rokok putih. Kudal teko omah. Mari ngomong ampek sing duwe dana mong lho. Ono iya. Oh, teko disik. Iya. Aku dur teko wong teko disik nang hotel. Eh? Iya ya. Ya anak buah e. Bojone melok kabeh. Lho, power rek. Wis. Power. Twitching, twitching tok wis. Wis mbuh iki. Iya, ni serdi tok iki power lawas iki. Kita lihat nanti ya apa suara nih. Yo. Nyelang mic. Gelatian. Kok arek-arek kok. Oh, sapa sih sepeda motor men? Din. Ayamu wis tak kabari. Mic loro. Dan rak pendek ta. Mas Nanang. Kok ben mic iki san. Oh iya, iki mic tok gak muni gak ada kabele. Mas Nanang juga mik ke latihan nang hotel. Stand mic 2. Opa opo gak dirokok kon opo kopi ya. Yang garap sih ya. Mantep foto sih ana. Hah? Sangane sing foto. Gunung Galung Blas. Wis sidem to. Iso aman kok. Talen Rafi ya. Iya talen ana ae. Ndik Rafi ya. Ini Mas Nanang ngambil mic buat latihan di hotel. Yo, kak ini aye, ibu gak usah ditalain, ini kita yang ditalain. Yo. Begini dong di. Betno pindo, betno. Nisor. Eh, bapakmu ya, kurip. Ya, apa? Melihat enggak kayaknya sepura aku padahal jojo sampai aku soro bapak ini mas kose ya sore ini ngono sih aku ngono soro makan seneng aku makan bos makan iku lali mas iya hari ini hari Jumat ah bos kok garam iya apa iki kagak garam gak gelem produk udang garam. Gak apa-apa, timbang gak rokokan. Eh, kano eh sih. Wis ini dolan, Mang. Oh, coba, Bos. Sama tuh dolan ta, Mang? Duru. Duru. Anu gini nang dolan, diusir wong Jumatan. Iya, Jumatan. Kopi apa es, Rek? Es teh. Ini kopi. Ini gini panas kopi. Ya wis suwe kopi panas rek. Kayu kan panas. Oh iki ya iki. Iki lho anyar. Iki karep. Wis. Kopi sing anget. Gak cocok rokok iki. Hop. Ngomongi ngono rokane cocok kok wis gak cocok. Oh, kopi gak enak opo iki. Tenan ra jan. Entek 100.000 gak enak. Iya. Eh? Kopi opo? Kopi opo kopi? Kopi situ ya, roti situ, wong 5. Nang res area katanya lho. Wis. Atus wida, gak enak pisan. Bener kan aku ngomong?
nang rest area 360. Cari nang podo karo channel YouTube ben. Yo ketange yo saya berani 500.000. 510. Yo sentek aku gak uman lek gawe nang rest area wingi. Lho enggak, jajai kruan jajai. Foto hian. Jan tak cukup duwe rip. Bisa dijokong ben lek mari royo besar iki. Gadai itu dari Fitri ya, besar ini. Eh, siapa gajah ini mulai langsung disawar mana yuk? Ya, boleh tambahan mana, kan kayaknya di sisa ini dulu. Siap. Hei, langsung nang masjid aja hidup gini, bos. Ngene ayo gak popo. Embo, koyo golek engko nang ngene. Mosok ajine nang hotel maneh awake dhewe. Gak. Gak langsung golek masjid ae ya. Suci ta. Suci. Koyo kacau sing sampean. Ngawur. Wingi adus keramas salat. Net injun adus keramas opo wingi jungan lali aku. Niku anu ah, aduse Idul Fitri. Iya. Mbok apa wingi lali. Ayo nang ngene no. Hah? Ajune no. Kok dune no ta? Ana nang ya dune. Mati musuh to wae kalah. Iya. Salah nek saenake opo nek tawamu ya, opo kok mesti mati? Kalah. Wis ngorek iki Jumat rek kasuk muni wis lanjut nanti. Kan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.